sapa Ummu Aiman, Mbok Ummu Aiman. Ono bocah itu jenenge Ummu Aiman. Jak teko sapa Ummu Aiman? Ila Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Aiman sowan Kanjeng Nabi. Fakualat mengondiko sapa Ummu Aiman. Ummu Aiman ngomong, Kanjeng Nabi inna zauji, saat temani bojo ingsun kuyat ngundang zauji kain sampeyan. Kanjeng Nabi bojo kula ngundang sampeyan enten selametan teng griya. Kala Rasulullah sallallahu Kanjeng Nabi yo, wamanan iku sapa wa utai zauji ya zaujuka, bojomu ku sapa? Awa ana ta ta zauji iku aladi wong bae ini kae ana ematane aladi bae wong teh putih. Bojomu sapa? Apa bojomu sing matane ana putih kok ta? Kabeh motor ana putih ya, motor ana putih. Kohalat ngucap sapa Ummu Aiman, wallahi demi Allah, ma bi aine ora ana iku ana mripate zauji badan apa putih, mboten demi Allah mboten ten mripate bojoku mboten ten putih. Padahal kabeh mboten ana putih. Dianggep putih iku penyakit. Pangkala monggo ngendi wae sapa Rasul bala iya. Inna bi aidi Inna bi aidi sapono emotone zauji, zaujak, zauji, zauzuki no ya. Bayar dono apa putok toyo, nak motor ni bucu mono putih. Pak walat ngendiko ngucap sebab umai malah buatan wallahi buatan kanya nabi. Pak walang ngendiko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamin ahadin ora ono sopo wong suici. Ilah wabi aini angin lan iku ono yang beripate ahadun. Bayadun apa putih demi Allah lo kabeh wong nok matane ana putih mongso metu ireng jeliteng ya wa arudal ngarepno Kanjeng Nabi bi kelawan bayat al bayat ing putih al muhit kang ngubengi bil hitqah al muhit kang den ubengi ya bil hitqah kelawan meleng melengi lho nak mata itu melengi kan dihubungi putih apa ada dihubungi atau ngubungi lho mata ini sama ini ngubungi itu enak ya kan mungkin ngubungi pilih itu kalau meleng ngubungi kan putih lah ngubungi lho melengi ireng jadi sing putih sing ngubungi kabeh moto ana putahe delok sing ngubengi meleng sama gak putih kabeh iku. Oh nggih ngono. Itulah Kanjeng Nabi guyon. Ini Kanjeng Nabi. Lu jangkai tadi kok pirang-pirang. Bejo-bejone. Iki kan gak kajaranan dikai pentingi Banyubang. Engko dadi kabeh iki. Wong nek calone bejo ya ngono ku lho. Kayak pentingi Banyubang sing dhisik. Kajaranan gak payu diwenak no pondok dige ngaji wayu ayu ini gini lo nah soting eh penting panjang delok ini kajaran kayu sampean nih dimang dibuat lo tadi wapi api api mana tambah ganteng ganteng doang ini itu gak ada bocah apa kok oh iya kaya dikai bocah bendino lima terus puluh dino seket pas kono ini lo cah gak kerasa nek kayu kajaran biasanya dibuat ke kayu adang lah diwinak nopo dadi ngene iki ngene iki akal digunakan afala takil nek gak calon yang bejo gak mungkin kayu kajaran lho ning glitakno tegale diketoki diwinak nopo nduk digawe sampean ngaji nopo di Banyubang sing dhisik dudu sing saiki ning dhisik wis mari tak selani supaya cek ngerti lu ngono tadi ini
Wajaat teko sapa imra'atun bocah wedok ukhra kang liya. Ono cah wedok maneh kok wedak, wedok eta teko ya. Sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi faqolat ngendika imra'ah. Ya Rasulullah. Ihmilni. Mungkin numpakaken jenenge ing kula ala bair ing atase unta. Kan Nabi kula sampean tupak nonton napa biyen kendaraane unta jan saiki ya montor. Kula badhe kesah kanjane sampean tupak no montor jan saiki biyen tupak nonton napa kanjane wis gak mlaku. Faqala mongko ngendika Rasul. Bala. Bal nahmilu ki balik numpakno ingsun ki ing sira. Numpakno ingsun ki ing sira. Ala ibnil bair anake ing atase anake unta. Kon bakal tak tumpakno anake unta ya. Perasaan anak unta sing cilik iku ya. Gak ngerti nek kabeh unta ya anake unta. Wong si unta gedhi anake unta. Faqalat monggo ngucap sapa imra'ah. Ma asna ubi ing opa gawe ingsun bi kelawan ibnul bair juga mungkin kanya Nabi kok anake unta kula tumpake gawe ambruk. Inawis sak temene ibnul bair kula yahmiluni ora bisa ngemot apa ibnu ade ingsun boten kuat kanya Nabi anake unta kula tumpaki. Faqala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kono kok bodho temen yo mamim bairin ila wawa ibnu bairin ora ana apa unta masih gede-gede iku lho ila wawa utawi bair ku ibnu bair anake unta masih unta gede kuwi anake unta lho mosok anake wedhus yo gak mungkin nggih yo iya kanyane bener sampeyan ngene-ngene iki namine guyon tapi temenan. Maka namun kono kanjeng Nabi yang mzahu guyonan kanjeng Nabi bi kelawan aibil mizah ya guyonan yang mzahu mizahan kanjeng Nabi guyon macam-macam yang ngono mau di antara nih kanjeng Nabi guyon sama kabeh iki yang ngono kadang kala ya guyon barang mau tapi guyon sing temen aja mbujuki. Wa qala ngendika sapa Anas bin Malik kana ana sok li Abi Tolha kedua Abi Tolha ibnu sopo anak lanang yukalu kang deno capno ala Umar ibnu sopo Abu Umar. Abu Tolha dua anak jenis Abu Umar Pak Umar. Wakana ono sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaktihim nekani sopo Rasulullah him ing tujuan jopo ya him ing pirang-pirang jadi pirang-pirang ya banu ahlu ya ing ahlu Abi Tolha banu Abi Tolha ya kena. Kanjeng Nabi nekane anak-anak Abu Tolha no omae. Wae kula ngendika kanjeng Nabi ya Aba Umar ma fa'alan nuhir kan kata-kata guyonan ya. Hei cilik bocah iki. Ya Aba Umar, hei Abu Umar, ku anake sik Abu Tolha sik cilik. Si umur 7 tahun, 8 tahun. Ma'in apa fa'ala agawi apa anuher manuk cilik manuk emprit manuk keng manuk sembedino kini manuk cilik ya apa Umar ma'a fa'ala nuher bodo RR ayo kaya manuk cilik kata-kata ini kata-kata guyonan muka bodo jenenge Abu Umar anuher nuger mano emprit mano cilik ya. Manfaalan nuger. Halik li nuger maring manuk cilik. Karena ono sapa Aba Umar.
Sapa Abu Umar kuwi Abu dolanan Abu Umar bi kelawan nuhir. Abu Umar dolanan manuk cilik dicancangno. Lah kowe iso persis kabeh cocok mau. Padha RR kabeh. Lah kata-kata ngene iki lho guyonan ring bocah cilik. Pantes Kanjeng Nabi mau. Wawa utawi an-nuhir iku farhus shaghir. Manuk cilik farhul usfur manuk emprit manuk peking ya. Manuk cilik nek kene ben magrib turu pondok wedok ya kuwi ngono-ngono rasane pondok manuk peking wa qalat ngendika sapa Aisyah radhiyallahu anha kharajat metu sapa ingsun ma Rasulillah satane Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku siji ning dina metu melok Kanjeng Nabi. Fi ghazwati Badar, perang Badar, waktu perang Badar Siti Aisyah melok. Sik cilik Siti Aisyah aku iku. Faqala ala. Monggo ngendika sapa Allah Ta'ala. Hatta usah bikoki masyadattu dir'i ala batni suma khototna khoton fakumna alaihi wastambakna fasambakoni makwala mongkong diko sopo Kanjeng Nabi ta'ala ta'ala ta'ali reneo sironyo. Aku lama kau ngerti bukan jenab Nabi Ta'ali Rene Osir Aisyah sek ciliknya waktu itu ini gitu diceluk Rene Aisyah no. Maksudnya Aisyah kan jenab Nabi Sido itu ke umur 18 tahun ya nang perang Badar itu warek kan jenab Nabi Sido kan sekitar 10 tahun. Berarti Siti Aisyah gak umur 9 tahunan itu. Siti Aisyah mulai cilik dinikahkannya Nabi, sejak cilik dirambutkannya Nabi dari bujune. Nah, sekitar Siti Aisyah gak umur 9 tahun waktu perang Badar. Aku alang diokannya Nabi la ta'ali rene usiro awas keliru loh, coba aku la ta'ala loh rene usiro Aisyah rene cung, rene do, rene kasa usah hatta usah bikoki sehingga balapan yang sun ki yang siro ay balapan layu banter-banteran Siti Aisyah ke umur 9 tahunan masa tatu diri alabat ni masa tatu mongko ngenceng no yang sun diri yang pakaian yang sun ya lambi kerit yang pakaian yang sun pakaian gak kenceng no tiap alabat dia no yang weteng yang sun sumahotot na huton mau kari-kari jangkang ingsun huton ing jangkan makungna alaihi wastabakna wasabakoni mongkon tetep ingsun alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wastabakna balapan sapa ingsun masa bakoni mongko ngalahno Kanjeng Nabi ning ingsun wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi hari utawi ikilah musabaqah ikilah balapan iku makanu dil majas iku oh ijol bil majas biyen kak gamane waktu kane Nabi no perang bil majas balapan mbek Siti Aisyah no Siti Aisyah kalah siapa kan di Nabi kalah
Warang wis perang Badar, balapan mana? Siti Aisyah lemu, Kanjeng Nabi kalah. Tapi balapan pimpin dulu guyonan mbek bojone. Waktu Siti Aisyah sek sodok cilik, Kanjeng Nabi kalah. Bukan teraku, barang Siti Aisyah lemu, Siti Aisyah kalah. Wis satu-satu maksudnya mereka bisa jadi apa nih? Dadi gantine kok enak ya. Dadi ijolane gantine apa cah? Nok til majas biyen aku kalah saiki kon kalah. Iku makan apa? Dadi gantine to imbangane nok perang dil majas. Itu kan ya Nabi jambe bojone balapan Melayu. Nek kaya apa? Sing dhisik kan ya Nabi Siti Aisyah kan apa sih? Sing dhisik Siti Aisyah kalah. Bareng sekali Kanjeng Nabi kalah. Siti Aisyah kok kualik nih. Sing dhisik Kanjeng Nabi kalah. Bareng sekali Siti Aisyah kalah. Pendak pirang tahun kira-kira ya. Rong tahunan sing dhisik Siti Aisyah nek mau menang bareng sekali Kanjeng Nabi sing apa sing dhisik Siti Aisyah sing menang sing kari Kanjeng Nabi sing menang. Kenapa sing dhisik Siti Aisyah sek cilik ke umur 9 tahun bawa antar Melayu ini kalah Kanjeng Nabi ae balapan. Bareng lho Siti Aisyah lemu. Balapan kalah mbek Kanjeng Nabi. Iki sindiran kaya ini digawe perbandingan itu sampe ngono Kanjeng Nabi. Mbek bojone ngajak balapan Melayu. Lah Siti Aisyah sek cilik cah waktu itu sek umur 8 tahun yo. Ayo. Ya biasa sik balapan. Nah, nek wedok sumur 50 tahun Melayu ono ta mengeblak-bleng. Iki sampean kudu iso. Kan napa kok balapan mbek bojone? Iya, bojone ge umur 8 tahun mbek kanjen Nabi kalah bareng bojone umur 13 tahun. Bojone kalah kok lemu. Sampean kudu ro Siti Aisyah iku mulai sik cilik wis kawin karo kanjen Nabi, sik jaman sik nang Mekah kanjen Nabi. Kanjeng Nabi sedo Siti Aisyah umur 18 tahun. Jadi kira-kira dewe, diangan-angan dewe itu perbandingan kabeh itu. Wadhalika utai mengkono-mengkono utai mengkono-mengkono di simpenal sabakoni ya, sabakoni anak saat temennya Kanjeng Nabi jahat ketika Kanjeng Nabi yang umatnya dalam si jineng dino. Wanah nutai kita kubi dhil majas. Dhil majas bukan perang ya, keliru. Ono yang pasar dhil majas, ay suki dhil majas. Iku ceritanya, kan Nabi teko waktu kita ono yang pasar dhil majas, ay suku dhil majas, kadang keliru mau. Wa ana ta ingsun jari atun sak bocah cilik. Makut Kod ba'athani abi bisayin. Kod ba'athan teman-teman ngongkon ni ingin abi sama bapakku Abu Bakar di kongkon bapakku bisayin lan gowo swiji-wiji. Aku di kongkon bapakku gowo tukonan tekonggone pasar di Lemajah dari Siti Aisyah. Datang petok kanjen Nabi, fakola mongko ngendi kok kanjen Nabi ati ini maring no sira ni ingsun di ing saiin gure tak pae iku Siti Aisyah sek cilik apa itu mongko nolak ingsun wasa itu Melayu ingsun wasa ana Melayu kanjen Nabi fi asar yang dilemburi ingsun malam yudrik orang nututi kanya abis ingsun di Siti Aisyah ke umur 8 tahunan di kuda kanya Nabi guyon ini mah gak ngaputi kanya Nabi ne, ke Siti Aisyah saya buhanter pelayu nih saya umur 8 tahun pelayu ini kan buhanter kanya Nabi gak ngaputi menggeh-menggeh wakolat ngendiko Aisyah aidon halimane sabakoni Rasulullah
sabakoni balapan ni ing ingsun sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masambaktu mongko ngalahaken ingsun ing Rasulullah aya balapan melayu kalah kanjeng Nabi. Gusti Aisyah sek cilik mlayune buanter. Buareng kok Siti Aisyah umur 13 tahun lemu, 14 lemu. Wala mahamal tuan nalikane Allah ma sabakoni nalikane wis apa jane awak daging jarene apa Allah ma ing daging hamal tuan ana apa enake malah lemu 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 jarene apa nggowo gak mungkin ora njur awak nggowo nalikane wis manungsa lemu sapa insa Allah ma ing daging barang wis lemu daging awakku aku gak kuat melayu aku tidak balapan kalah aku sapa kon ngalah no kanjeng Nabi ning ingsun sapa kok balapan kanjeng Nabi ning ingsun fa sapa kok moko ngalah no kanjeng Nabi ning ingsun sik gak podo sapa kok balapan sing disis ing kare ngalah no para aku wis lemu kanjeng Nabi ngajak aku balapan maneh kalah aku lho iki kanjeng Nabi mbek bojone ya balapan melayu bareng ini iki. Lho lek gak aneh ta kanjane kok guyon sampe balapan melayu mbek Siti Aisyah. Wa qala ngendi kanjane Nabi hadhihi bitilka. Hadhihi utawi ikilah. Utawi ikilah sing nguri ya. Nek hadhihi penak ya. Sabakoni hadi ai sabakoni nguri kanjeng Nabi ngalahno aku jare kana oh saiki kon kalah ubitilka ijolane mengkono-mengkono ngarepmu ya ndi bitilka oh lam yudrikni kata ya bidrikan lam yudrikni yaitu kanjeng Nabi kalah zaman Siti Aisyah saya cilik barang Siti Aisyah lemu hadihi nah. Siti Aisyah kalah sing disik kanjeng Nabi kalah lam yudrikni bidrika iku singkari Siti Aisyah kalah mergo Siti Aisyah lemu kanjeng Nabi melayune luwih banter timbang Siti Aisyah. Wis ditata dhewe iki sampean wolak-walik ya sampe sampean iso mbayang-bayangno kaya apa iki. Kanjeng Nabi balapan, kanjeng Nabi sing dhisik, kanjeng Nabi kalah, sing kari kanjeng Nabi menang. Sebabe apa? Sebab iku mau sing dhisik Siti Aisyah sek cilik melayune banter. Barang sing kari Siti Aisyah lemu selimang tahunan kanjeng Nabi ya ngalahno Siti Aisyah. Kudu diangen-angen hadis ini iki kena digawe pedoman sampean bisa ning rumah tangga sampe kaya ngono tingkatane mau. Waqalat ngendika Siti Aisyah aidon halimane radhiyallahu anha. Siti Aisyah ngendika maneh. Karena indi ono iku ono sanding ingsun. Sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nek sanding bojo sing dicintai kanjeng Nabi yaiku Siti Aisyah. Bojone kanjeng Nabi sing perawan mek Siti Aisyah dhewe. Waktu aku tengok-tengok jejer kanjeng Nabi dadaan kana indi Rasulullah wa saudah lan saudah binti Zam'ah. Sauta binti Zam'ah sing bagiane diwenehno Siti Aisyah. Ku sauta ku bojone kan lemu gembrot sauda. Bojone kan paling ayu Siti Aisyah. Tapi sauda iku aku khawatir, aku elek gembrot mudak dibuak kanjeng Nabi wis bagianku tak wenehno Siti Aisyah sing bener sik dadi bojone kanjeng Nabi. Sopo Siti Sauda. Senengane nok Siti Fa'asih merewangi Siti Aisyah.
Masona tu mongko gawe ingsun hari rotan ing bubur jenang. Aku gawe bubur. Jarene Siti Aisyah. Wajik tubi makul tuli sauda. Wajik tulan teko ingsun bihi klan gowo. Bihi nekani ingsun. Bihi ing Kanjeng Nabi. Gak enak ya, bihi hari roh gak iso. Oh bihi yuk bihi ano ya. Tapi Kanjeng Nabi gak penak. Fakul tuli sauda kuli. Mongko ngucap ingsun di sauda maring sauda kuli mangano siro Siti Aisyah nggih bubur. Waktu kang Siti Aisyah sowan ring Kanjeng Nabi ana Siti Sauda nang kono. Mbak Sauda mongko diteduh bubure dipangan bubure iki. Fakolat sapa Sauda la uhibbu. Ora seneng ingsun. Hu ing harir. Iya ngono situ bi hari roh ya situ bi ini kene podo hi karo orang seneng isun wae ing hari roh aku gak seneng bubur jare Sauda. Siti Aisyah sing go bubur ditawakno Siti Sauda sing ngiringane Kanjeng Nabi. Siti Sauda ngomong aku gak seneng bubur. Makul tu ngucap ingsun wallahi demi Allah lan tak kulana supaya mangan temen sampean aula ulat tihonna utawa ngelet-ngeletno ingsun dielet-eletno bi ing hari roh. Sejang keliru ya hazirah bukan hari roh ya. Katanya kok bingungan mau hazirah bukan ini bubur bukan hari roh hazirah. Siti Aisyah lautan kebihikan hazirah wajah haki yang rai sirah. Siti Aisyah mengharapnya Kanjeng Nabi gue bubur. Nah ono sing keliru diajak kok gak penak pikiran kuwi. Biasane ono sing keliru tapi gak merasa kuwi. Sing tak ndekne kapate katok yang moto kuwi kok. Gak kuwi kerja keliru. Wes Siti Sauda diomongi mbek Siti Aisyah, mau mae dibubur dipangan. Siti Sauda ngomong, gua aku gak seneng bubur. Ayo ini gak tipang tak elet-elet orang ini sampean. Orang mau aku semua mau bubur. Saya gak gelem. Itu gampang aneh mau. Iku fakolat ma'ana ngucap sopo. Ngucap sopo Sauda. Ma'ana orang-orang yang suniku bila ikuti ngincipi marang hazirah. Wis aku moh pokoknya aku moh mangan bubur saya moh Sauda mah. Pak aku tu mau ngalap ingsun Siti Aisyah biaji kelawan tangan ingsun minas sohfati songko piring saya anes titik mindu songko hazirah mah. Wis langsung aku nyawuk bubur nuk piring mau nok tanganku falatoh tu mongko ngolet-ngolet do isun bi kelawan syai'an wajahe raine Sauda orang tak ngolet no nok raine Sauda kapok kok mana gak gelem lho kanya api nok tengah-tengah guyu bae roh bojone elet-eletan bubur iki contoh kanya api lo guyon barang mek bojone sampe koyo ngono mau. Wa Rasulullah ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun. Iku lungguh baini antarane ingsun wa bainalan antarane Sauda. Karena wong tengah-tengah. Aku diwasi
sawu tata elet-elet ibu bura ini. Wajah Allah Rasulullah lan dadi tetandang sapa Rasulullah iku yat haku guyu kanjeng guyu cekakaan roh bojone elet-eletan bubur. Ayo terusno terusno. Iki kanjeng Nabi guyon nang jero kamar iku mek bojone Siti Aisyah lan Siti Sauda elet-eletan bubur. Warwialan dan ceritano anak dohak dure andi. Baini ambaina. Pakho fadola ya. Oh ya. Diru mencolot macam ni. Pakho fadola Rasulullah rubatai. Ditas takida minni. Kata nawalat minas sofa se'an famasahtu fakhofadolaha Rasulullah rukbate mongko biya asalnya dekluk dikenek nek khofadu ngencengno tau ngencengno mongko ayo asale sama dengkluk ngene dengkule mari didegdegne arane apa yo khofando ngono nyemujungno pak khofando lah monggo nyemujungno lah krana saudah sapa Rasulullah rupane dengkul lorone Rasulullah kanyane dengkule disemujungno supaya saudah cek balas dendam mari dieleti raine mbek Siti Aisyah. Kan ini malah kaya-kaya lawan gentenan. Di tas takida mini supaya di tas takida mini fatanawal minas sohbah sayang. Di tas takida supaya males sopo saudah mini marang isun. Malah saudah kok malah ayo diwales. Awak mau dielet-eleti bubur raimu. Fatana walat minas sohfah mongko ngalap sopo saudah minas sohfah songo piring saya nasi didik sama sahat mongko ngusapno sopo saudah bi kelawan sayan wajih rai ingsun lo sidir saudah diseradakannya Nabi dia langsung nyawuk bubur mau diusapno rai ini Siti Aisyah kapok satu-satu ya gak istri dipangan buburnya situ kelet-keletan antarane Siti Sauda karo Siti Aisyah podo-podo bojone kanjeng Nabi wajah Allah Rasulullah iku yang hak guyu sapa Rasulullah pandang kene kanjeng wing guyu cekikian bae dicerita-cerita kanjeng Nabi rumah tangga guyon sama elet-eletan bubur antara mbok nom mbok tuwa nih Siti Aisyah karo Sauda. Waruyalan dan cerita no anak dohak saat temenin dohak. Ibn Sufyan al Kilabi kang bongso Kilabi kanae kono sebut dohak. Rajulan kong lanang damiman. Rajulan damiman kok damiman itu soalnya apa kan ndek cebol ya ndek itu bocah cilik anak cebol jero pian damiman nah dohai ku bocah sing gak iso dhuwur ndek karena cebol jero wong Jawa jek ngerti mana cebol ya ngono cebol kobihan kang ala rupane wis cebol elek pisan ndek ya sapa dohak. Falama bayaan alikane bi'atu ing dohak sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bareng dibi'at kanjeng Nabi mlebu Islam wong cebol wae kala kanjeng Nabi inna indi sak temene kono sanding ingsun imra'ata ini sapa cawe dok loro ahsan kang luwe ayu minahadil Khumairah timbang ikilah Khumairah itu Siti Aisyah maksudnya ya
Ya ikilah Siti Aisyah, warnanya Humaira mencorong. Timbang ikilah Siti Aisyah, aku nduwe bocah wedok loro sing luwih ayu timbang Siti Aisyah iki bojoku iki. Wadalika kila. Wadalika temu kon kaulu dawuh Kanjeng Nabi mau. Yuk qabla antun zala sadene to den turunaken apa ayatul hijab, ayat hijab. Ayat antara wong lanang mbek wong wedok kudu ana batese kaya ngene iki arane hijab. Ono ayat Quran sing nerangno wong lanang mbek wong wedok gak oleh kumpul. Kudu dibagi. Kene sekolah ana wedok dhewe ana lanang dhewe ngaji kono lanang kene wedok iku arane hijab. Iku ana ayate Quran. Waktu durunge afala alaika min ikhtahuma afala unzil laka ono to ora ono to ora apa ya enak ya nekakno ingsun laka marang sira unzil makna marang macem ya ala ikhtahima an ikhtahum sungguh salah si jine imru'ata ini Watas jawa jamu kong rabi siro ha ing ikhtama gelem tak tak teka anu aku ndi wong wedok loro wayu wayu tak penak noreng awakmu kawinen wadah wong cebol ndak ya wah Aisyah teh Aisyah jari satu dengok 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 si ta Aisyah dengok dengok rono Kanjeng Nabi nawani wong cebol aku ndi wong wedok loro wayu wayu kon gelem tak ke isi ton si ta Aisyah menengai ngrungokno sapa Aisyah faqalat mongko ngendika aya ahsan am anta wa Aisyah tasma faqalat mongko ngendika sapa Aisyah aya ana ta utawi ikhtauma ahsani kulwe ayu am anta onoto sampean Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ayu ta ayu diwek sampean jari Siti Aisyah kan sindiran KPI fakwala Rasulullah bal ana balu tae iso ahsani kulwe ayu ya luwe ganteng minda tini mak ikhtamu yosek gantengan aku merek wong witok sitok mau wa akrom lan luwe mulya. Patuhi kamu kang guyu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min su'aria iyahu. Li ana kana damiman. Keliru ja. Kaya enak kabeh mah. Ayya ahsan am anta anta rujuke ring gone dohak. Wong sing cilik mau. Fakwala ngucap sapa dohak ya, keliru, rupa. Bal ana balu ta ingsun ingsun dohak aksane kulo ayu, minda timbang ikdal mau seayunan aku. Padahal wong bule wong wong ndek mau ganteng anakku. Wa akram padha kamu ngguyu sapa rekane Nabi ngguyu ra ngono mau. Wong ndek elek iki perbandingan. Min su'aliya sangka takoni Siti Aisyah ya marang doha aneh-aneh bae. Iku yonan kabeh ngene mau. Li anahu krana saat doha kana kono doha. Damiman wong cebol. Ayo ayo dibe sampean jari Siti Aisyah nang kono wong cebol. Ayo aku. Lah ono tang napa. Iki kabeh iki gak ana artine tapi nuduhno Kanjeng Nabi biyen mek bojone guyon ngono mau sampe guyon ngono mau. Jadi aja kaget nek nek rumah tangga sampe iso ya guyon ide-ide aja metoto. Tumane dadi wedok. Iki Kanjeng Nabi guyon. Sama titene jangan ngene iki iki pedoman sampean nek Kanjeng Nabi ya guyon ngono guyon ngene artine ping diarteni dhewe. Waruwiyala warawalan cerita sapa Al-Qamah an Abi Sufyan song Al Abi Salamah sapa Pak Salamah
anau sak temene Kanjeng Nabi kana kono Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yadla'u lisanahu yadla'u iku lisanahu lil Hasan Ibnu Ali dilatih Kanjeng Nabi ya lisanahu anau kana ya gak lisa lesane Kanjeng Nabi ilate Kanjeng Nabi lil Hasan mareng Hasan putune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kun dilatih putune sing sak cilik nganggo lesane nganggo ilate Hasan bin Ali fayara sobi lisanahu mongko ningali sobo sak cilik ya Hasan ing lesane ing ilate Kanjeng Nabi. Hasan no ilate Kanjeng Nabi sing dilatih mau Paya husulau makola lo. Paya husu lahu. Paya ro asobi lisano paya husu mongko seneng seneng sopo sopi lahu maring lisanau. Hasan seneng otot otot ilate Kanjeng Nabi. Fakola ngendika lahu maring Uyayna bin Badri Al-Fazari Laya aku nena apa ini Fakola muka ngendika lahu maring Kanjeng Nabi sapa Uyayna bin Badri Al-Fazari Wallahi demi Allah laya aku nena ini ono temen li kedua ingsun Ali bin sapa anak kota Zawaza teman-teman rabi sopwa ibnu wabako la waju wabako bildu wabako la waju lanus metu rambutnya metu rambutnya apa raine ibnu wabako bildu orang tau ngambung yang sunuh ibnu kotu babar bisa Kanjeng Nabi kula ngarah anak Kanjeng Nabi sampai wis rabi gak tau tak ambung. Kanjeng Nabi putune diambungi mendino. Ora wong sing Kanjeng Nabi ngambungi putune sik cilik Hasan Husain ngomong kula gak ada anak sampai rabi gak tau tak ambungi. Niku nutunuh sayang Kanjeng Nabi ring putune. Diambungi sapa Hasan Husain. Sampai Kanjeng Nabi disindir wong ngono mau. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna man la yarham la yurham. Iki pedoman mana iki? Tapi kudu ora sebab e ngarep mau cah hadis iku. Inna man sak temene wong. La yarham kang ora welas sapa man. La yurham ora bakal den welasi sapa man. Diwelasi Gusti Allah. Inaman layarham kamora welas marang konco koncone layurham ora bakal den welasi Gusti Allah sapa mana maksude ngono. Disamun kudu sayang ring konco koncone sering bantu sering wae. Nek cek kepengin disenengi disayangi Gusti Allah. Inaman layarham layurham. Terus ya fa'aksar wahid utai ake-ake hadil mutoyabati mangkulatun ma'anisa utai ake-ake ikilah mutoyabat guyonan-guyonan iku mangkulatun dan ceritakno ma'anisa satari bucah cilik-cilik isari bucah wedok itu asibnya bucah cilik-cilik guyon wae cah wedok engko bojone guyon cah cilik-cilik engko anake putune sak piturute iki Kanjeng Nabi wakana ana pedalika mengkono-mengkono hadil muto ya bat guyon wae cah cilik mek bojone mindu saka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mu'alajatan liduk fi kulubihim min ghairi maili ala hazlin
mu'alajatan iku ridu fi kulubim apa yang semena mu'alaja iku kalau ngalah gede ini pendekatan ya ini gede ini cilik apa rencah cilik iku supaya cik ane cara jono ya ini sampean mbek kancane pendekatan rencah cilik daerah ini gak nemono bahasanya apa enak-enak terus nasi ya riduk fikul tapi kalau apa sih biar pak hati ini nisa sibian min ghairi mailin tanpa condong ila hasil maring guyonan mu'alajah ngerekodoyo ya mu'alajah ngerekodoyo supaya cik lo iso nyenengno atine bocah cilik ring bojone sak pitu iki kan mu'alajah ku ngerekodoyo sama kudu iso kaya apa ngerekodoyo supaya le cik iso rukun sak yek sak eko proyo mau liwat guyonan waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanya Nabi ngendika li Suhaib maring Suhaib wabihi Ramadun ini Selasa atau Senin ya? Selasa? Keliru ini ayo jika perasaan aku Senin ya, kita pergi jika ada siapa ada ada apa ada ada dia hilang waqala Rasulullah marotan si jineng ambalan li Suhaib maring Suhaib wabilan kono ing Suhaib Ramadun utawi utawi loro moto beta loro moto wawa tai Suhaib kuyak kulumangan Suhaib atamaron ing kurma kan Nabi Rasulullah sing matane loro kok mangan kurma anu tolo kan kencing manis ya kurma kan kadar gula ini paling akeh kanya Nabi roh kanya Nabi ngendiko atakul ono temangan siro atamara ing kurma Suhaib kan kok mangan kurma wa antau tesi romatun kalau romoto wawa umoto ni loro kok mangan kurma ta Suhaib fakwala moko ngendiko sopa Suhaib innama akulu ayo pita mangan sopa ingsun bisikil akhir kelawan basiki kelawan separuh ya al-akhir kang liyo kula mboten ngemangan kula mek mangan separuh kok kanya Nabi nah, tamar kan sito kurma siji mek separuh kula mangan separuh kanya Nabi mboten kata-kata ya Rasulullah fata pasangka mengsem sapa Rasul kan ana pemeng sem ora ngono ku wong motone lara kok mangan kurma mek mangan sepalih kok kula kan ana pinggu yo iki nudono nek kapan do wong moto lara karo kencing manis kuat wis mangan kurma sik kurma iku padha wis sawu sawu iku buah-buahan sing vitamine kan kadar gulane luar biasa vitamin C kadar gulane luar biasa kencing manis oh gelis cepat teman ini kola ba'du ruwat lagi bisa aja dua wana gak ada titik telung tahun kas titik sama itu kok gini ke titik wis di makano titik ganti aja di sini nomor 6 8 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
15 wada karo mbak duhum lan nyeritakno sapa setengah ulama setengah kiai cerita anaman sak temene wong kata bakang nulis sapa man Muhammad dan Rasulullah ing lafal Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahmad Rasulullah nulis Ahmad Rasulullah ditulis ping piro khomsatan ping limo wasalasi namar lan telung puluh ambalan ditulis ping telung puluh lima ambalan Muhammad dan Rasulullah Ahmad Rasulullah tambahi sallallahu alaihi wasallam ditulis ping telung puluh lima ditulis fi bito kotin ing dalam kertas ba'da sholat Jum'ah sa'usih sholat Jum'ah mari sholatan Jum'ah sholat Jum'ah nulis nok kertas ditulis ping limolas wa khamalalan gowo sopaman hu ing bitokoh ya ma'au sartane man woi maru disai digawe jimat dilempit sing apik bagaimana Rozakomo keparing rizki hu ing man sopo Allah Ta'ala kuatan yang kekuatan ala to'at yang atasi ngelakoni keapian keapian wa ma'unatan pitulung alal barokah yang atasi oleh barokah ya nanggawi itu nanti nek mari sholat Jumatan kamu gak Jumatan yang ngenteni wae sama nulis no kertas Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahmad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ping telung puluh limo no kertas dilempit selempit no kutangnya waduh bukan main sampean sama sergap ngaji nih loh oh leh barokah ini gawe jimat dengan ini gitu nah pemana jakaan ditulis ke jimat akeh wae jam masuk sing entuk keris wae opo kapan tutuke wae akeh niku lho gambarane ono tamu ya wis tuwa ya kok driji iki lho 10 ono akeh kabeh tak sudino niku dige apa mbah pake kok 10 iki niku opo-opo nek kok dukune iki diterusi wae waka wakafalan paring paling wakafalan nyukupi sapa Allah paring kecukupan ya nyukupi hu ikman hamazati syaiton gak penak ya dirubah kafalane macam wakafalan jogo sapa Allah hu ikman kafa kan makna nyukupi karena makna jogo yo hamazati syaiton ing ridune setan wis gak mungkin kena ridune setan kafa maknane delok-delok yo ono makna njogo ono makna nyukupi sing akeh nyukupi iku sing makna nyukupi ya njogo wain ada malamun netepi sing langgengno netepi sapa man anadara ing ningali ilahi nak ditoko mari kelak kertas nek kertas yang ditulis mau diwasi iku sing ngetokno getaran-getaran wa wa hale utawi man yang tahoyal bayang-bayang noman bayang-bayang noman isman nabi asmane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam diwasi tulisan bayang-bayang no asmane kanjeng nabi Muhammadun wasmuhu lan asmane kanjeng Ahmadun Muhammadun oh, di bayang-bayang no masih kertas sih mau wa kaifa panu kaya apa kamulat sempurna al ismane wa asma loro asyarifani kamulya karone al mubarokan kang den barokai karone
Ahmad Muhammad. Al-Mu'azzaman kang den gungno karune. Al-Mukarroman kang den mulyakno karune. Ya Ahmad Muhammad. Al-Mubajjalan kang den gungno karune padha manane. Biadil harf kelanikilah huruf al-karim kang mulio Muhammad Ahmad. Apa? Karu-karu ada yang mulio paling mulio wahua utai harful karim abdal, karena dal Muhammadun Ahmadun dali huruf sing mulio sing ngetono pemancari wayuti malana tepi soman anna dero ini ngali ilaihima maring karu-karu ni ismani bayang-bayang no asmaloro Muhammadun karo Ahmadun diwasi dipandeng waktu ni apa inda tulu isyam sinalikane muncul srengenge seesok-esok jam 6 jam 7 esok pirang dino fi kuliahmin saben-saben dino. Ini caranya cek iso ma'rifat yang ini ya, wajib buktek nopo nopo obat pil, nopo pil vitamin C, vitamin A, vitamin B, kalau lihat uji coba, langgan ini yang ngono podo wae. Wawa yusoli, wawa khalil taiman yusoli sembayang sopeman, eh keliru, yusoli moco salawat man, maca selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ka leren-leren maca selawat reng kanjeng Nabi Muhammad. Bagaimana yassarallahu moko gampang sapa Allah lau maring man asbab atau ada sebab-sebab yang ngelakoni apik mulai sergep mondoke sergep ibadai semari mondok wasa adalah kabejan al-ulma kang agung besok sandang pangane gampang. Saiki baru to'ate, to'ate sambian ngaji. Kayak mondok ya. Tak penak deh ya. Weh ditoh, dicacak mau, diwocok, diulak wali, dan dilakoni. Alon-alon dibenahi, kalau iso. Ini gitu ya. Dike latihan ngelakoni. Cik apa dadi wong gitu loh. Atau ah wasa ada. Jadi fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa dzalika utahe mengkono-mengkono yassarallah. Kenapa kok dipermudah segala-galanya iku bihasabil qabul lan milang-milang ketompone bisa iso ditompo Gusti Allah kaca radio tu gelombangnya cocok cara tu kudu mantep wasitkil tau watiskin niatan niat niate di pusat no konsentrasi sing mantep wasofail batin bening hati maksudnya batin hati beningi jeruan bening hati bening akal ya kene wawa utawi sirun wawa utawi ampun ya rusi empenak aidza karo badum aidzikrum ya ceritane iki zakaro badundur mulo iku sirrun rahasia latifun kang lembut jidan kali banget wah rahasia sing luar biasa butuh saman praktekno pelan-pelan cara ngono mau kudu wolak-walik sampai saman iso nanti praktekno kapan mana praktekno besok nulis rabi gak mungkin sebagian urusan ide wa manutai sampan wong kata penulis man syaklau al adadi ibabe bab dal apa ya dal dal apa ya Muhammadun dal syaklau e modele dal huruf dal ya al adadi kang pong seongko abajadun papat ya wa hamalalan gowo
manhu ing syak lalu adati angka papat amana moko paring aman du ing man sapa Allah taala minal adai sanga pira-pira mungsuh-mungsuh. Wah, gak mungkin sama dikalah no mungsuh ya. Ada apa itu minal awalim gak kena diwajo al-akda anas min ayil awalim apa cahaya gak kena diwajo itu minal akda anasirin lah kawatan apa gak kena diwaca tulisane jembret ada alma mata nin mem alma alma ay mem al ada lima lah lim al mudorina. Ngono kok bingung. Kok kebuset kan. Al-mudhirin kang bahaya ana kabeh, melarat ana kabeh. Al-mudhirin ya. Kang padha melarat ana kabeh, mungsuh-mungsuh sing melarat ana. Min al-awalim sapa-sapa. Min al-awalim sapa-sapa alam pira-pira gelombang-gelombang kena jagat-jagat kena alam macam-macam, alam jin, alam setan, alam manungsa. Kanu ono pak awalim wes nih titis ongko papat raja yono raja ongko papat ngurin abajadun di waman kata apa waman tanya sama kata apa nulis so mandu ing huruf dal wama haulan busek man busek-busek hu ing apa kanu kering dal itu njobon wedal dal ya wasako lang ngombek no sopa man hu ing mak banyune nulis huruf dal rajae dibusek dikum nganggu banyu diombekno liman maring wong yastaki kang loro sapa man yastaki human loro panas mu apa itu mutabakoh mutabakotan apa naf'uhu nafa'ahu kasir liman yastaki human mutabakoh topakan nutupi jang yang penak nopo ya liman yastaki human mutabakotan kang netepi nopo jang kayak enak apa nafa'a moko manfaati manfaati opo dal ya hu ing man nafa'a opo dal hu ing man kasirun haliake rajai huruf dal ini ditulis nganggu ongko manfaati gede nganggu wong loro panas ini digawe raja ucarane nguri diterangno kabeh waman utai siapa nih wong mata taman nih man waman tahak gak patek katok tulisan aja alama sumi tahak koko tahak koko alama sumi minal akorib waman tahak koko iku ngopo makna
ngenei ngono ya sapa man alamasuri amalamasumi ing larane racun minal akorib saka kala jengking sapa nang sing dintuk kala jengking wal hayat lan ula dicokot ula racune mlebu wasyara palang ngombe saka man ngombehu ing huruf dal raja huruf dal sing dikome aman amo kepareng aman hu ing man sapa Allah mindu sanga sum nggih raja huruf dal nek tukala jengking cokot ula wah diobati diombeni bakal ilang racune wa manutai sapana kata panulis man saklae modele huruf dal al adati kang bangsa angka iki nguriak iki niku uringan papat iki niru iki kabeh iki mau wa hamalalan gawa sapa man hu ing saklaul adati nulis sing bangsa angka kaya ngiringan iki itu dalam penulis ya kudu ngono saya ngaya kolom papat-papat 12 atau 16 nulis pas ongko siji dhuwur pas ongko loro ngisor pas itu pinggir kiri mari ku nganan saya di ongko telu malu munggar pojok dhuwur pas ongko papat ya. Mengisor ongko limo nulisnya kudu ngono ya meleot munggah ongko 6 miring ongko pitu lho sak terusnya marku walu sampe tutup kape nulisnya kayak ngono aja tutur siji limolas watlok ojo aja nulisnya kudu siji loro telu papat limo sampe terakhir ke 16 terakhir pas ngisor pojokan ngisor pas itu cara nih gawe kayak ngono waktu nulis nusat no konsentrasi mantep gawe jimat. Iku lho kamane. Di terima mong. Lakhama lahu ma'asal aman namparing aman du iman sopa Allah minal a'da sopil pira mungsoh al mudirin kang penuh ngelarak no kabeh mbahaya no kira ngelarak kabeh min ayil awalim sopa dinding pira-pira jagat kanu ono sopa a'da ma'asal mungsoh tukon diae jin setan kabeh wah nek sampeyan dicimati iku terhindar. Cimate kaya apa ta wahdi ayati surah iku surah tu gambare saklul adati. Gambare huruf dal cara angka iku ngiringane angka 1 sampai 16. Carane nulis mau karek niru bae iki. Adapun dite harfiyu bangsa huruf niku karek nata bae. Niku nulis huruf. Miringane iku sakhir 16 ya wau. Abajadun ha wa. 6 ya 10 ngisor pas yo ya. 10 tambah 6 16. Wong kok 16 ojoan ngisor pas iku. Tapi ya wau. Ikilah wes karek niru diganti apa jadun kudu apal sama niku apa jadun wa amal harfiyu fahu siatu teh hasiati huruf dal tulis jopo yo yudhibu harfi ya harfi wawi lu harfiyu huruf bangsa huruf dal hasiati harfiyu kan huruf dal yudhibu ngilangaken apa harfudal harfiyu anisane lalinan tulis yang ngiringan itu juga lalinan kumpanya diumbi untuk lalinan ya wajib jitulan nemoniman al-fahma yang ngertinan faham malu sama ini diulangi gampang faham bahkan wal aklalan akale so sempurna. Ceklis winter ya, yang gak usah sampean kabel diman kedua wong istadah makan tetep iman surbau ing ngombe
ngombe harfiu ya, ngombe huruf dal sing bangsa huruf. Ditulis ngiringan iku wis mari dikompanye diombe. Iku sing tulisane huruf iku. Tapi yang ngono cah saiki gak ono banyune mergo apa? Kan udan ini lagi fima ilmatan dalam banyu udan ngerasa no gak udan wis patang wulan ya. Ngono Jakarta kok banjir karo-karuan. Ayo ngono. Bandung banyak kene kan udan. Gak apa-apa gak patah buta udan. Ke pondok ini udan namanya gak ngaji. Ya sebenarnya sumbernya saya kuat gak apa-apa. Wasalinan madu nakhlin madu ini tawon wayan faklan migunani apa apa harfu ya huruf dal harfu dal harfiu migunani iman kedua yang yastaki kang loro man sodro loro apa satu dada nih man loro dada nih loro paru-paru dodo jantung enak dodo liver ati enak dodo wong sing loro dodo nih waidhanu pisana likane den tulis apa harfi huruf dal nih ditulis diukir ditulis ya wal komaro tembulan niku fil akrob endang burut akrob delok ide tanggal piro yo wal mari kelam burut marh yang dulu moko bakal bisa ningali sapa yang dulu ilahi nadzurun filauhin ningalono sapa man ilahi marang marang harfud dalme harfu ditulis huruf yang ditulis huruf dalma magoro adawaten lawan ningali mungsuan muangkel no ati sampean wah iso melayu kaya pemancar kaya SMS natap wong sing sampean mangkeli magoro adawah permungsuan filauhin dalam papan minuhasin sungut dembogoy kisih gak ono ya papan dembogoy gawe dhewe kekuningan wayah mihi tan manasaken man manasaken hi ing lauhin final dalam geni tulisan si nok dembogo nok kuningan dipanas nok duri geni bahwa adimun apa ya lila al akrob fawa mongko utawi utai utawi di sini nak rujuk aja membulat di rujuk roda sini nak dirujuk wayahmihi adimun pak agung lilat dihil akrobi ketua ngadin tuh kalau jengking bahwa dirujuk mena ya mas huruf dal aja gak bingung cocok banget kang wong sing dintuk kalau jengking wah bisa jadi waras kalau jengking gak patah loro ulo tapi di idha sukiana dengan edin siram no pemakuh bahan banyune huruf dal mau banyu ini huruf dal sing koma disiram no wong sing bekas cokot ulo di opo-opo no dintuk walau jengking iku mbak tak ayang misa sause yento al hatim fihi mbak tak ayang khotam al khotam hatim dah khotam ya kok hak ya kok hak ya benar ya ba'da ayyuh masa saus yang tak den celup den celup no al-hatimu fihi
kan khotam penak cak khatim ya, mana nih ya? Membingungkan. Agak bisa dipikir, agak bisa dimaknani. Istilahnya mengrepoti al-khotam fihi. Khotam ya itu mau ya, jimat hari-hari. Makanya fi in dalam dia nomai banyu ni mau. Finari kena dhrotin ke onor jui masa lu iya wani iras ma'uhu patayu masal khotam fi indal mak banyu sing onor ajae huruf dali walam makana hadar syakal gak kerasa ya waktu nintai lu nintai salah kata nintai leren bingungi soalnya gak patek katok. Dah wabillahi taufiq wal hidayah warizalah inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda masih mendengarkan Suara Santri Radio Online.